sumpah. Aras-arasen. Kalau cak cilik iki sudah tukaran. Cilik wis ngerti duwe kok. Kan iki anake sapa iki? Anake mboke mosok bapake mana? Aku tadi jenenge. Nek kono to Lek. Sugeng dalu Mbah Dul. Tiba iso ngomong rumah satu ini jembluk tak. Asmanipun sinten Mbak? Dimas Niken Laundry. Laundry. Tukang ubah-ubah. Gak salah ta Lek, Dimas Niken Laundry. Sing tenanan. Sopo? Sapa jenenge? Dimas Niken Sarindri. Oh, ya ngono-ngono kok laundry tak ubah pisan ya. Paling sampean sing gak krungu. Oh, sampeyan nek sing salah. Oh, aku. Dadak tak dicek kupinge. Oh. Dek. Cek. Cek. Heeh. Iki kupingnya saya susian. Mosok to Lek, dicek piye to? Bisa. Sik. Sapi. Apa menene, Dek? Sapi. Oh iya, sithine. Wedus. Wadus. Sisih sapi, sisih wedus. Lek ku ngomong memang beda kok. Jajal sampean. Sapi. Wadus. Lah iya sisih sapi, sisih wedus. Nek ku ngomong lebih beda sisi kene sapi sisi wedhus jajal jawabe ngono. Jajal aku tesen. Jajal sampean. Sapi. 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 Putrane sinten, Mbak? Ayahnya namanya siapa? Dek Gondo Supono. Kok Gondo kuwi ambu, Supono kuwi gatel. Dadi rambutnya gatel. Bapaknya semene sapa? Liyane. Deng. Oh, ngomongin dari anak tuh. Ibuke Wiwi Narumita. baik, Semi. baik jenenge elek, semi. Enek sing panjang. Sopo? Semi. Oh, Minggu tak goleki pentilmu tak gembos ya Lek kok. lek muni semi ngono tambahno sing kene semiran. Lanang. RT ini jenenge sapa, Dok? RT ini. RT. RT ini. Pak RT ora? Ndak, Pak. Ndak, Dok. RT ini sapa sih? Aku cah cilik iki do cilik itu tak rabi yo. Nek kok rabi. Lah pintere ra mau. Mas kira Dek. Tekan besar. Lah tekan besar sampe ini gedine lho. Atra. Atra. Sare mangan terus kok. Enek larane kok. Iki mangan terus lerene. Iki koyo gilingan tebu. Salindri sampun nggih tepangan kula Mbah Dul. Nggih. Kula mbak neni. Sampun ketang apa dereng? Sampun. Saya tanduk gelungamu iso kok tretong ngene lho. Sampeyan iki gak bois. Iku jenenge gelungan modern, Rek. Tak jarak ben nesu aku mesti ceratu ae. Lah tekno sampeyan iki lho sapa tukaran karo cah cilik ngising-ngisingi. Aku ya iki anak to ya. Aku ya iki anak-anak to. Aku ya si anak. Anak mbok. Anak edan. Suwun Mbak nggih. Nggih. Ingkang menika sinten? Monggo, Mbak. Sinten menika? Lajeng dalu Mbak Dul. Nggih. Sampun tepang napa dereng? Dereng panjenengan sinten? Nggih dipun dipangaken nami kula Prigel Pangayu Anjarwening. Prigel ki pinter, Anjar kuwi nakal, Wening ki banyu. Banyu dadi. Dadi ini banyu gatel iki. Sampun.
iki arep melok medhun. Lah yo kok enak. Oh enak. Enak. Lah lek melok medhun mbuke sapa? Kok mbok. Nek tadi yo mbok sia-sia duduk mbok iki anggitmu. Cilik. Cilik ngerti duwe tok cilik. Jas cilik saiki ro duit anggitmu tuyul kok ora ngerti duit cilik yo. Heeh. Oh, piye? Sangoni, Nanan. Jadi cah cilik kok enak. Ketok melas terus sangoni. Sing nyangoni lho sapa? Lah sampeyan iki lho. Bokongku lho gatal. Saiki kok lek disangoni. Tapi yo ngesak. Sakne oleh. Wis. Iki lho dengaran jenenge apa? Apa sih ya cemikinan? Arep apa sih cah cilik? 100.000. Satu saya, kayak berapa dek? 2000. Gak ngerti, sampe ini kebangetan. Apa ini kayak 21 saya udah kebukain orang yang bukan ngisi di sini gitu gue. Yuk disulap nih kene. Tangan ndak gelem. Nek resep nih yuk, gak ngono nih kene. Pasangan. Sampai aku. Ndak gelem duit 2.000. Gak gelem sampe. Aslinya gelem tapi dia welek ngono. Nek sampe gak pernah nyoba ngomong sama kayak diwelek ngono ya. Sing duit sing anyar. Pati biru. Rupane apa? Biru. Biru. Biru karo abang pilih. Biru. Biru kenapa pilihan biru? Biru ki ketane. Oh, ketan cukup ngelawe. Apa gunanya sih duit saya ketan? Iya. Belum tak sampai kerebut ya. Ayo. Bincang. Kamu nyedekne malah ra sido tak kei. Nek sampe kodok ngado. Ado. Ana. Aku Nek. wes kok. Ya blas. Ngekei duit. Stop ngekei duit kasih iki lek 50 percuma 100. Aku kurang piye to Sini, sampe nanti kon nek kene. Ojo. Lah kuwi dikei. Kayak apa? Ya, ditamani. Lah kuwi kene. Ini warnanya wireng no. Ya mau padha dhek to yo. Wes 100 wis to, 100. Satu sendi to nek. Ya aku tak kene lho. Sing itu dek. Sampe kok gak ngomong matur Oh, nuwun. urung dikai. Ya tambah 100 nih. Tambah 100 sih. 100. Ki umak ae ngono. Tambah golek duit 100. Lah piye iki lah. Yuk, endel. Ora sida tak kei yo. 100. Yuk digoleki Satu. golongane le. Yuk. Oh, dirogoh le. Dirogoh. Ya boleh. Bocah iki tangane iso. Ayo. Sik nyanyi. Nyanyi sik bar nyanyi 100. Sik kok. Bar nyanyi 100 lho ya. Jalukne bapake le. Jalukne bapake. Bapake ora tau kei dhuwit. Maksud to? Lu bapake lu medhit timbangane aku. Oh iya. Aku sapal. Apa iki karawitane kok ngakoni kok. Bapake lu medhit timbangane aku. Ngomongi. Lagune apa, Nduk? Apa ndelok lagine? Tembang kangen. Apa? Tembang kangen. Alah lek iso. Banten nah. Wes. Lek iso tembangan mbok tak joget aku. Ya Bu ya tenan kok. Aku bisa tembang kangen. Lek ora iso delokne ya. Nek. Ora iso tak bedil tenan lho. Ya ndak. Hah? Ya ndak. Kok nantang itu ki? Nek kok tukaran mesti. Bedilan nek. Apa dibedil? Yuk, arep dibedil. Iki malah iso bedilin. Weh. Ayo ngono nenek. Aku sik sampe dibedil rene ya. Rene ya. Sampe sampe dibedil. Nek sandinganku. Dibedil kok malah foto iki. Malah makan. Lah ya malah makan iku. Rene lho. Iki umake tadi. Endel enak. Ih, kabunan orang-orang beda. Kumangan anak dicet. Iki piye to? Kan dibedil bae lho. Ora koni dikocok nek dikocok. Malah gede dhewe kalah dhewe. Kangen. Tembang kangen. Ora iso diterongno. Apa? Guwak ning dalan kok. Ya ndak. Iki kok nantang itu. Ini nak. Salindri dengan tembang kangen. Monggo Mas.
Ah, Mimi asik. Ini Mimi banyak. Dak. Iki lho Mimi. Ini emang metu. Aku yo tak Mimi to, Mak. Mimi apa? Mimi aku. Oh, Mimi racun. Ini tak racun. Oh, Mimi ngono kuwi ya, Rek. Sik mana? Kok gedeni? Dri salin. Dan turun. Oh, set to. Masa bareng ngombe edan turun. Turun ngendi? Turun sawah. Sampean tak cetan kira joget ini biyen sing ngene. Iya sing Tapi aja demen-demen aku. Iya. Oh, ya. Itu Mak. Mbak meniki napa ya, Mbak Menik? Apa? Apa no? Astagfirullahaladzim, aku baru bisa nyikin kok kancah cilik. Orang kok tak demok lho dikon ngelapi. Sik. Sampean nyanyi sing ngene mulu. Mau jogetnya piye? Iya, Dek. Twing. Ini ya biasa. Nih, Rahasia. Rahasia. Kayak semi rupanya sini. Kayak baik. Sik sampean. Semi sapa to? Semi mbahmu lho. Sik madhep ora. Itu mbahku makku. Oh, make. Sik ndelok. Oh nyapa? Mana, sik, mana? Oh nyapa? Bocah iki pegel eten gedang golek. Ya boleh. Arep tak nguntali lho. Masaku pengen lagu nyanyi. Sik, tak ndepok pipi. Nyapa nyapa? Rasanya apa, Lek? Mbak, apa nane Mbak Menik? Oh, ini nak, tak tapi. Saya kira pegel demoke kon ngelapi. Ini tak tapi. Itu wedakku ilang. Ya wedakku ilang ge. Adalah dek gak wedaan ini nentep tembok diusek-usek nih ngono aja. Lagune apa? Ora sapuk enek-enek Dan lho. turun. Waduh wis nono malah dikenek-enek. Oke, maksudnya keringetnya wila tak ilaki. Oh, talapane ya, Do, talapane ya. Ya, Mak. Jun, Nyapa kok mau apa aku kurang elek? Wah, apa aku kurang ganteng kok aku kurang elek? Nih, kurang ganteng lah kerani. aku karo iki ganteng di. Ganteng di. Oh, ganteng Pak Nyoto. Tapi, dia gantengan Mas Risa. Aku karo aku ganteng di aku karo aku. Aku kan Mas Risa. Cerita takoknya aku karo aku. Rene gantengnya beres. Kene gantengnya belas. Masa dikir enek? Kene Kasih dong. gantengan Mas Risa. Kasih do tak tukone sepatu. Lek mana bentuk kok nyelek? Oh, lek. Apa dua sepatu dewe? Sepatumu lagi mau karo tangan tak tukone iki woto. Wes, tanyani. Edan. Nah, gue Edwin. Nanti kau weru delok anak jegure kali.
Arep nang ndi? Oh, itu bae kok bocah cilik. Dene to nek ngalah nek sampe. Yuk. Ayo. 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 Nah, bisa digilani. Gilani. Yang wis nang bajeng ngecat. Kon Aja sampe lungguh. Yuk. Boleh Lungguh boleh. Larang sandale nikah lek karo sapa. lho. Bocah kok sing dikit nih. Ya. Iki aja caci bener nyanyi tak cepet tak biar. Foto karena nggak caci. Masa aku wong suwek dikongkon. Tuwek. Aja lungguh nek arepe lungguh. Tak linggui ya. Yes. Tak linggui, tak linggui. Gablis tenaga. Gamblik deh. Aku bakal ngacak karo kowe iki. Serangga, Mbak Yu serangga. Lah ini sama karo kono bakul pitik. Pitik. Ini bunduke nang ngarep. Wes. Sing ngucap. Cek, tenan sampe rapi. Juga derek sandamu tak kek cacah. Lah yo. Ayo. Thank you.
kapok. Brengose nek go lho, gelem mawe sandalmu. Wong tua ngomong gawane. Gak usah sandalan. Yuk, milih rasa sandalan lho lendetmu. Bene kok tak kene anakku. Yo wis, tekno gila iki oleh sampe niku. Ya. Kayak wong gendeng lanjene. Yuk, mbok kaya apa to lek iki rambut sapa? Wong tua digongkon ya, kamu kan ngajar. Ngono to lek iki kan yo putumu lah. Sapa? Iya yo kaya putumu. Nek semi biyen bojoku ya aku. Iya, karo bae bakne. Wani lek. Oh, sing nyiptakne sampean ora iso rugi wae karo cah cilik gilani. Sapa sing ngene Pak? Tenang aku ya saya. Ya sampean iku lho. Nyapa nani? Lah nyapa sing nyiptakne lagu ngono ae ra Iya. iso. Iso marah. Iso marah nek orang nggo nata. Yuk, penting. Nyapa? Isone Isone disebut. jare tidak marah ngono. Sing sampean iku isone dindak karo orang gangoi. Ngeben bingung e. Ayo nyanyi karo aku jam 12 sik sore. Iso? Aduh. Aduh. Aku gendang sing ngalah. Aku gak iso ae. Ora keplinge, ora keplinge iso. Hah? Iso ora keplinge. Ah, gak ngerti aku. Aduh, gak ngerti ya nek. Golek gedang nek kamu. Ada masa kumpul kan? Waduh. Sinten ingkang badhe nyanyi tresna orang ngono monggo Pak. Saged? Wonten. Tak Monggo Pak. Monggo. Monggo Pak, monggo kalih niki Dek Salindri. Tak gelem. Ora sensor. Oke nek sing wani ya sampean. Nalongso rasa rasane nangis jroning atiku. Lah, ngono. Agak aku. Anak sapa iki? Anak padha geng. Aku ra iso aja. Mojo berantakan karo masmu iki. Apa? Mabarata. Mahabharata. Ya Pak. Mahabharata. Lagumu iso angel-angelan lho. Ya yo. Yo mesti. Ya mesti. Sok gedene nang tukang celatu Ya ya. mesti. Eh, Lek dewek anakmu. Sesuai aku napa wegel. Sing pegel iki aku. ya iku. Nek wegel malah aku nemen. Aku ya pegel atimu. Pegel atiku. Atimu. Nyanyi Mahabharata. Dados. Ngomong sing salah. Merah.
Mas Dekling ini di putra pinter kayak Lah gini. iya. Sampai ngerti mamai. Namanya siapa? Mamai canggih. Namanya apa? Belas rasa posisi ya Mek. Kisahnya macam. Apa yang baik? Baik ini saya kira kan. Neng apa kuwi bakul apa? Bakul hitam. Oh, bakul hitam. Tapi mama ini Luar jangan biasa. ngomong. Ini kebijakan luar biasa. Bocah ini duwe talenta sing ora umum. Mama ini, bapaknya jelas dalam, bapaknya dalam ampuh. Mas Dekling kan keponakannya Pak Gundu Mantap. Tenang. Lah, ibu ini lagi nyanyi sing den. Udah wis ngantuk. Ya mene isone gue nyuting anake soalnya karo tengok-tengok. Apa? Yo ben sik tak anu cita-citamu sok nek gede dadi apa? Ora bidagian. Sementing sak kudu sampeyan profesional. Apa? Sing profesional. Alhamdulillah sampai dibarokai Gusti yo. Sampai opo sing dadi cita-cita sampean arep keturutan. Delok. Delok tangan Tanganmu, buka oh, lu mau. Oh, gampang angel bisa. Nyapa gampang angel maksudnya? Gampangnya nek jaluk angel nek jaluk dhewe. Gampangnya lek jaluk lek angele jaluk. Tapi bocah iki besok orang anti SD. Jadi apa? Iki SD kelas 1 gitu. Iki besok dalam sak Indonesia mesti nggowo dhek. Amin. Mboke karo Pak Amin, amin. Bapaknya malah ora tau ngejak bapaknya ora payu. Yuk. Sing payu anake. Mboke sing Kan dhisik heeh. Lek apa lek nyinden mesti kaya nyapu latar ngene. Mbok ngono kuwi. tenan nek sing jarene. Wong muni yo Mas yo Mas apa? Iya. Iya pas, iya pas. Kok pas lek? Baterai sini. Iya Mas. Bareng lo terus gelut karo Tati. Lah kok gelut karo wong iku? Oh ora roh, wis sing roh aku tok kuwi. Ceritane kok oleh? Gak usah. Maksudnya? Yuwen anake yo. India itu bener omongane tadi. India iki susah yo nangis, bukan nangis. Dek nek India Tapi ketabrak kok lek becak. bukan nangis susah nyanyi. Apa ya anak India ketabrak becak. Dek iki bocah India iki seneng nyanyi. Seneng nyanyi, susah nyanyi. Tepaten nyanyi. Dek India tabrak becak mak bries yo nyanyi. Nyanyi piye? Tabrak mak bries nyanyi. Matane. Itu bukannya nyanyi dapure, itu misu sembarangan nih. Yo, sapa iki Pak? Sapa iki Bang? Kayak siapa? Ayo. Rige.